Bambang wasrahino, Bambang wasrahino, muncul, muncul, sunar sumampurat, Bambang wasrahino, Bambang wasrahino. Bumi laheng sengkaring kono langgeng sun puji marang arsa di Gusti kang kawi pepeseng kotra cengkar saking sanggar paput jadi sang bopo menjutan ing papan pagelaran menuju hutan ing papan pagelaran jiwi kang ateg jegrek jegrek yang cinondro katio tugu sinokarto usamuniko sabun wonten bopo Asep Wonomarto bopo kandung sekalian ibu wacan Quran dan sakalima lamun rati kirimi yo sura-sura tiro jaya katlet lebur sebrat kotine pangastuti mangku tangan tetangisan saben ingkang tegula Darmastiyo Setyo Budaya Tegese Dur Angkara Kumelarto Lasing Sabar Anrimo Sapa Kang Mandur Becik Bakal Angunduh Wong Pakarti Wacan Quran Sradyan Sakalima Ingkang Becik Ketitik Ingkang Olo Bakal Ketor Sapa Kang Tumindak Temen Ing Kono Mesti Ini Bakal Tinemu Sapa Sing Tumindak Olo Ing Kono Wahyu Ning Bakale Serno Selinong Kuburan Mangku Tangan Tangisan kelakon siromoro glawung singku dening Gusti kang gawe pepesing kodrat saben malam jumah ahli kubur mulih ning omah banjur dalok donga wacan Quran sadyan sakalimah lamun radi kirim kelakon siromoro glawung singku dening Gusti kang gawe pepesing kodrat Balinong ono daya ning pecut minangka piandelipun risang bapa wayar